Selek. Udah paten malah. Tok lu. Lu. Cah loro kae lapo? Ora sekolah bolos ngegim. Ora poso sih jan ngombe es. Lah. Bocah kurang ngajar iki. Jaluk diparani ae jenenge. Terus Jinggu dhisik. Goblok kowe ngono. Lah ngono, ku upload dhisik dae. Bales trek, bales. Bales ta. Pakai mah tanggung. Nah. Wede. Ya. Lapo iku. Siap. Wes. Siap dah. Bukan. Asikan. Saya. Ustaz. Kowe pakai sing guyu. Ya guru ya lu itu. Yo. Wis pisan. Ayo. Mari. Yo. Ji loro telu. Ji loro telu. Go. Acting. Action. Ngomong sih bisa. Woi.